Beh, Jan. Gantenge manukku. Beh. Hei, damuni. Mau ora muni-muni. Wis diadusi, wis dipakani. Ora muni-muni lho. Hei. Oh. Manuk wis dipenakne ora muni-muni. Weh toh, kondi. Dolan. Dolan. Wis sehat ngomong karo manuk. Loh. Lah iya to, entek obate paling. Kowe ora ngerti lho. Rene linggo wis. Tak kandhani. Piye dinokne yo. Loh, lah di manuke iki. Mulane sik to. Alah, drai bocah gendeng sakonangan. Cucukmu. Iki lho jenenge burung hantu. Dadine iki sing iso ndelok gur wong tertentu sing duwe indra keenam karo sing duwe. Oh, alah ngono. Berarti kowe duwe indra keenam. Lah dek iki kudu indra keenam, Mas. Apa? Indra 5,5. Bocah. Amit. Woi. Amit sekali ae. Zaman saiki arek to pengemis ganteng. Lan aku zaman saiki ya Paling pengemis sing ganteng-ganteng kalah dhewe. Iya lho cerai. Piye iki ning ndi acarane? Mbok iki ning ndi acarane? aha, aku duwe ide. Piye? Apa ide? Gimana tapi sini. Apa? Nyeleng degan. Aduh. Wah, lek ngomong aja banter-banter. Dan terai utekmu iki nyolong lho. Tapi bener to, Rek. Iya lho, cuaca ngene iki enak iki ngombe degan. Lah iya, Dadi serasane iki kaya ning pantai ngono lho. piye. Mangkat. Piye? Dan terai uteke cah-cah nyolong ae. Tapi yo bener lho. Ini iki enak koyo ngene. Tapi tak pikir-pikir sih. Yo ayo. Berangkat. Ya, ayo. Sik cah, aku tak ngring ke siki sik yo. Iya. Oh ya. Ayo, Mat. Yuk, Kaman tore. Yo, masih dilut. Pak. Boleh. Aku dolan. Bocah ngluyuran wae gawene kon ngarit malah ngluyuran. Cagem dong. Balik. Mandi sik. Ane apa? Mas-masan. Cah, kae lho. Wit klopone, jajal delok yuk. Wah. Iya kae. Ayo. Parah yuk. Ayo. Tapi nek wong ngatut. Aman. Ayo, aman. Ayo. Aman ya.
positif tenan iki, positif tenan iki. Positif hamil. Cuk. Oh, tegane. Ngomong sik. Jone iki. Ayo. Halo. Ayo nih. Ayo cepat nih. Ayo, Cici. Ayo. Weh, bareng kawan ya. Aduh. Oh, goyok dah. Muncul nih lo dasku muter-muter. Adik kula galek muntir. Apa sih? Iya ya. Iya. Balik. Kowe kan nyolong jaluk ae. Tuan ya, Lek. Ya, balik. Salim. Duh. Mati lu mana, Pak? Balik. Tuan ya, Lek. Ya, Lek. Duh. Atiku cah loro. Tiba kok ati ini loro. Ya, untuk kawan-kawan tonton terus channel kami, channel 18 supaya kami terus semangat, terus maju dan terus memunculkan karya-karya terbaiknya. Untuk menambah semangat kami, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah ini, lalu aktifkan lonceng yang ada di sebelahnya. Dan jangan lupa like, share dan komen ke teman-teman Anda. Siapa tahu Anda betah mampir dan di channel kami. Dek ngedek. I love you, Dek. Wait, bro. I love you, Dek. Wait, bro. I love you, Dek. Wait, bro. I love you, Dek. Wes, ket mau ki on iki. Wes. Kepada para penonton yang suka dengan channel 18, jangan lupa di-share ke teman-teman Anda. Siapa tahu teman-teman Anda mampir dan betah di channel kami. Ikan hiu ngedek-ngedek. I love you, Dek.